soal tobat mesti ditompo ta ora ulama debat. Rata-rata darane mesti ditompo. Mergo wis kadung janji nek wong tobat mesti ditompo. Dadi ditompo. Kok dosane ana hitungane meneh. Paham ya? Tapi ana ulama darane wajib ditompo. Alasannya apa? Karena Allah kalau sudah janji enggak pernah ingkar janji. Padahal Allah wis janji nek tobat tenanan mesti ditompo. Nah, masalahnya pada Anda kecelok tenanan ta ora ana kecelok tenanan. Enggak dosane yo tobat. Nek kowe ini kan enggak iso konsisten. Oh ya mau pengin wangi istighfar robapun katut meneh istighfar meneh wis ban rasani kancane tanggane astagfirullah kok ngrasani dosa sesuk ngrasani neh tobat meneh ngrasani neh wis ngene wis mung jenenge ora bakal wali dadi opo ya dosa kok kebutuhan opo amit amit tenan wong nak ora wali kebutuhan ora makan pokok sembako lho dulu jenenge kebutuhan ngrasani kok